Dadi jenengan niat itu usolli sunnatal hajati libiril waliden. Usolli sunnatal hajati li kafaratil baul. Usolli sunnatal hajati lil wudu. Beres. Sapa sing arep nglarang salat hajat? Selesai semuanya. Ngoten nggih. Nyan awali doa. Makane Mbah Yai Maimun lak dawuh napa? Salat idafil balak nika lho. Usolli sunnatal hajati lidafil balai. Top. Wis jeneng ahli fikih tenan yo ngono Pak. Dadi golekne kelkian supaya tidak terjadi kontroversi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh, para ibu nyai ingkang tansah kula mulyakaken, para bini sepuh, sesepuh ingkang kula hormati, para tokoh agami, tokoh masyarakat sedayanipun ingkang sami rawuh ingkang kula mulyakaken, sedaya takmir Masjid Al Mubarak ingkang kula hormati, Bapak, Ibu, hadirin hadirat sedaya jamaah pengawasan wonten enjang menika sedayanipun ingkang dipun mulyakaken dening Allah SWT dan sekaligus insyaallah calon-calon penghuni surganya Allah SWT. Alhamdulillah kita wonten enjang menika dipun panggihaken dening Allah, berarti maknane Allah jik percaya dumateng awake dhewe untuk melanjutkan umur kita. Mudah-mudahan kita termasuk khairun nas. Kurang mantap, mungkin termasuk khairun nas. Siapa khairun nas itu? Khairun nas man tola umruhu. Saapi-api piantun sing yuswane panjang. Kok ramin? Khairun nas man tola umruhu wahasuna amaluhu. Piantun sing yuswane panjang dan isinya selalu kebaikan. Nah, untuk menuju yuswa yang panjang, maka ada beberapa cara. Satu, ikhtiar secara kasbiah, secara fisik. Ya, jadi enek umur panjang yang kita ikhtiari bersama-sama supaya umur kita jadi panjang karena apa? Orangnya sehat. Ya. Nah, supados piyantune niki wau panggah sehat. Maka rumusan pertama kali panggah. Bangun sebelum subuh dan mandi sebelum subuh. Terus niki kata kunci niki. Jenengan lek pengen fisiknya tetap bugar, sebelum subuh mandi. Sebelum subuh bangun, sebelum subuh mandi. Dalam? Adem. Ya karena tidak kulina. Apa tidak kulina? Karena tidak kulina, ngoten mawon. Nggih. Loh saya setiap hari Bu, udah lama seperti ini. Sudah lama. Kula niki paling mboten jam 3 sampai jam 09.00 awan, adus ping 3 punan. Ya makanya glowing wong iya. Mandi pertama, mandi barusan bangun dari tidur. Mandi. Niki ping 3:30 kula ngiyami mak kula. Sing mboten saged melampah tapi masih sholat, masih macam-macam. Saya yang mandikan. Kok jam 4 cekap, langsung sahur. Kula mboten ati Pak, sahur 2:30. Maneman. Jam 4 jadi jek bergas ngeten niki wau jam 4 tok sahur. Ben dina lek ngoten ya wong. Karena apa? Takhirus sahur. Takjilul fitri, takhirus sahur. Kesunatan yang luar biasa niki, nyepetne buka pancen wis manjing untuk masuk maghrib, mengakhirkan waktu sahur. Sahur jam 3. Tidak beres sih ngomong ini. Takhir sahur. Mengakhirkan waktu sahur. Nyen pripun to gitu niku.
Nggih. Mengke pun bareng ngiyami mandi lagi kan? Mandi lagi, matur terus ngimami subuh. Mantun ngoten mengke jam setengah jam 7 lah punjul titik ngoten pun rada longgar nyuci pakaiannya. Nah, nyuci pakaian iki kula mbah piyambak niku. Nggih. Mengke bar niku adus maneh. Oh, adus awal, adus, kemudian adus baru mbah-mbah. Selesai sudah. Ya, enak benar. Yes, enak benar. Pun satu yang kedua. Minum kopi pahit. Minum kopi pahit. Ya mesti to ra enak iki jamu ada ngono piye to. Saya bangun jam 3 langsung gawe kopi. Nggodhog banyu piyambak langsung jam kopi. Mengko lek kula ngombe lek pas mboten wulan Ramadan jam 8. Jam 8. Blendete pun teng ngandhap, kemudian minumlah yang pahit itu karena apa? Kopi pahit itu ternyata menguatkan jantung dan otak kita. Tasik kemutan Mbah Buyut apa ide? Mbah Buyut nggih, enak sing pekot mboten. Lek gawe kopi gulone ning lepek. Lah, nggih napa nggih? Itu cerdas. Niku cerdas. Ngoten lho. Yang ketiga, timut-timut. Jangan pernah minum kopi ketika perut kosong. Mantun saris, terus mantun gawe kopi, bar salat, terus ngopi karung rokok. Wonge ya teko ngene iki, Mang. Iya. Aja. Jenengan gitu paham. Kalau toh mau ngopi, kelebonan sih, apa gedang, apa buah, apa niku baru jenengan ngunjuk. Karena apa? Perut yang kosong ketika kena kopi akan memunculkan yang namanya asam lambungnya naik niki mangke. Enggak, kok malah bodoh mentelengi aku nesu wong-wong diomongi. Iki tenanan rumasane piye? Nggih. Karena saya punya ilmunya niki berarti kula sampaikan kepada panjenengan. Untuk apa? Untuk membuat diri kita sehat. Ya. Ngoten lho. Terus minum air putih yang banyak dengan cara yang benar. Minum air putih yang benar dengan cara yang benar. Jenengan kudu kadah ukuran untuk minum dalam satu hari itu. Sak gelas gede umpamane. Jenengan bangun tidur, minum, makan buah, kemudian teng jeding, mandi, mengke salat, 2 rakaat salam, ngombe neh titik seruput. Ilmu nang ngunjuk itu ilmu nang ngunjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Diunjuk mak glegek alhamdulillah. Badhe ngunjuk malih basmalah. Kemudian ngunjuk mak glegek kemudian alhamdulillah. Kemudian ping telu aja pindho. Hadise ping 3 niku. Kemudian badhe ngunjuk basmalih malih. Matur-matur diunjuk mak glegek alhamdulillah. Selama air itu masih pada tubuh kita belum habis, insya Allah kita akan dijaga oleh Allah dari berbagai macam kemaksiatan yang ada. Disenengi ilmu nih loh Pak. Minum air putih yang banyak. Minum kopi pahit. Sing lagi monggo 1 gelas gak apa-apa. 1 gelas gak apa-apa. Kemudian tapi aja mbendino sing kopi yang manis-manis. Saya sejak awal mboten nate ngombe sing legi-legi Mbak, yang manis-manis gak pernah. Karena apa? Saya terlahirkan sudah manis orangnya. Yes. Larang ini betul ngantuk nih mangke. Terus berikutnya lagi Bapak Ibu. Jangan pernah melekan jam 11 sampai jam 1. Demo tenan iki. 11 sampai 1 kedah sare jenengan. Harus tidur jenengan. Mengapa? Pankreas kita itu tugasnya 500. Lah, pankreas tugasnya apa? Mendetok. Mengeluarkan penyakit pada tubuh kita. Mengeluarkan racun pada tubuh kita. Niku lek pas kerja jam 11 sampai jam 1. Tidur pokoknya. Dene jenengan wungu jam kali sampai subuh, monggo. Tapi jam 11 sampai jam 1 jenengan kedah sare pokoknya. Padahal melekan sing paling penak lekas mapan jam kalih. Jam kalih mapan digugah subuhan, mantun subuhan. Wes. Ponten nyanting teni. Niki lho mboten ngeden-ngedeni lho nggih, mboten ngeden-ngedeni. Piyantun mulai jam 11 sampai jam 1 tidak pernah tidur. Tidurnya jam 2. Niki mengke bar subuh sare. Yang diteni paling maksimal 10 tahun. Maksimal niku. Mboten. Kok wedi men karo mati itu. Nggih. Mboten. Pankreasnya sudah mulai tidak berfungsi.
Lek pankreas boten berfungsi tidak bisa mengeluarkan hormon insulin. Kalau tidak bisa menghasilkan insulin berarti piyambakipun awak kencing manis. Kalau sudah kencing manis, jantung kena, paru kena, semuanya kena. Konsep panjang umur penuh dengan amal yang baik. Timur-timur tenan niki. Sengaji aku bener menang itu sangkuna. Perbanyak makan sayur dan buah. Ora usah dadak mbayangne sing bangsane apel-apelan ra usah. Pir-piran ra usah. Buritan pun enten kates, buritan pun enten gedang. Nyuwun sewu. Sudah, pokoknya buah. Kula selama Ramadan niki wau makan sahur, Pak. Lek ne jenenge buka ngoten niki wau jarang kula mam kecuali pas enek piantun mara teng omah utawa saya diajak buka puasa bersama. Itu pun paling 3 sendok. Liyane sayur pokoknya. Jenengan nyawang kula kan biyen kan yo panggangan niki mangko, kat biyen ngoten niki. Nggih, tidak punya saya tubuh yang gemuk, tidak punya. Sing lemu bene, sing penting sehat. Ya tak mau nih mangane. Loh, piantun iki didadekne Gusti Allah iki macam-macam. Enek sing trincing, enek sing lemu. Lah sing lemu as-samin alamatus sarwah. Lemu ki tandane ayem. Ya, wis tak wis. Panggane dalile wong ora percaya nih. Pun niki penting Bapak Ibu. Karena yang terakhir ora oleh gampang nesu, ora oleh pegel, ora oleh mangkel, ora oleh lara ati. Pancen wong kene diomongi malah ngentai ngono tuman. Apa ta? Niki karo jenengan latih. Mengapa? Ketika jenengan marah, gilun au hasadun coba. Hasud kan ya pegel loh. Nyawang wong liya entuk nikmat kan pegel. Nyawang kancane bangun omah pegel. Nyawang kancane tuku ruko anyar pegel wi ketemu pirang perkara. Gilun mangkal. Nah, ketika piantun niki pegel, mangkel, rasa dendam muncul, maka yang namanya hormon endorfin dan dopamin panjenengan tidak akan pernah cair. Hormon apa di sini? Hormon kebahagiaan. Nggih, hormon seneng niki namanya hormon endorfin dan dopamin. Ini harus kita cairkan setiap hari. Bu, tak tekani. Mari sing sentimental ibu-ibu. Jenengan pamane dijikok dosane. Diberui ganjaran. Tak boleh mana? Jenengan dijipok dosane, diberui ganjaran. Seneng apa pegel? Tak boleh mana? Jenengan dijikok dosane, diberui ganjaran. Seneng apa pegel? Seneng apa pegel? Piantun dilokne, piantun difitnah, piantun dibuli, wi hakikate dijikok dosane, diberui ganjaran. Ayo, pegel apa seneng? Ayo, pegel apa seneng? Jangan pikir. Niki penting. Di ilmu niki penting, ngoten lho. Wis to, jenengan ki dipegeli karo wong, dihasuti karo wong, mbok api ana kaya ngapa, kuwi kaya panggah ngeleki awake dhewe. Halo. Lek sing kira apa tak omongi nglono, iki nglono. Sing iki lho. Niki angel, sing niki angel. Kudu latihan, kudu latihan. Mana sampai kanjeng ada napa? Tabassamuka. Ayo, tabassamuka. Basam. Basam. Smiling. Seneng, senyum. Coba, ayo. Tabassamuka fi wajhi akhika laka sedekatan. Mesemu. Mekancamu termasuk bagian daripada sedekah. Lah sedekah itu ternyata apa? Setelah diteliti sedekah itu maknanya apa? Cair hormon endorfinnya. Yes. Aku niteni bolak-balik. Kok enek piantun gampang ceklekan, gampang pegel, gampang lara ati, ora patek gelem lupuk karo kanca-kancane ditekoni mesti gatel ati. Contoh. Wes jelas ngetan nyanti yo ngetan, roh ngetan no tekon ngene. Biasane wong ngene gampang mati to marwan. Es.
Karena apa? Tidak pernah cair hormon endorfinnya. Sing seneng pokoknya. Sing seneng dileleng, sing seneng. Sing bahagia. Lah wong dijiko dosa diberi ganjaran kok pegel iki piye? Halo? Halo? Nyambung napa mboten iki? Kudu nyambung. Kudu seneng pokoknya. Karena apa? Ketika umur kita panjang, kita bisa mendampingi anak kita untuk wisuda S1, wisuda S2, wisuda S3. Dengan umur kita panjang, setiap tahun pada waktu hari raya Idul Fitri, cik iso reoni. Dengan umur yang panjang awak sehat, awak cik pangga iso ngeramekne Masjid Al Mubarak, cik iso nyanyi yasinan, cik iso nyanti-nyanti. Ini karena apa? Tubuh kita karena sehat pun. Terakhir, apa sih dadine sehat? Jangan pernah memanjakan kaki kita. Tak boleh mana? Jangan pernah memanjakan kaki kita. Jenenge daleme lor kono rene ngono lho arep jamaah motor listrik. Ayo nih. Bapak Ibu nyuwun sewu. Ayo kita lihat hadisnya. Ala adullukum ala ma yamhu bihil khotoya wa yarfa'u bihi darajat. Coba. Apakah kamu mau saya tunjukkan? Ini loh ada amalan. Lek mbok lakoni dosamu sing cilik-cilik entek kabeh, derajat kamu dinaikkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qalu bala ya Rasul, tak cukup sitok raman. Kasratul khutta. Ngakeh-ngakehne jangkah. Lho. Ilal masajid. Kasratul khutta ilal masajid. Ngakehne jangkah ning masjid gitu. Mengapa Bapak Ibu? Ketika kita terbiasa, kaki kita manjakan, tidak pernah bergerak, tidak pernah jalan, ya, nyuwun sewu. Niki nanti kaki kita akan mengecil, kakinya akan mengecil. Ketika kaki mengecil, maka tumpuannya tidak akan pernah kuat. Akhirnya malah males untuk jalan, semakin malas semakin mengecil. Dong ora niki. Ini rone Kanjeng Nabi, ngakeh-ngakehne mlaku nang masjid. Usah genah kaya ngene kok dakno. Pun nyuwun sewu. Bapak ingkang sami rawuh. Tak balen Pak Dik. Niki enten mboten sing dianane klethuk enten mboten? Niku uline entek. Klethuk-klethuk niku uline entek. Ketika panjenengan gunakan untuk jalan. Ketika panjenengan gunakan untuk beraktivitas yang aktif, ditambah. Ditambah. Tinggal niki. Yang bersani, kula niki. Yang rasa penata aku wae. Ngeten iki, ini gini kan. Ping 250. Ayo munio. Gantian, kaki kanan kiri. Tinggal niki. Ketika jenengan tepuk-tepuk seperti ini, maka dia akan merangsang ulina akan masuk di sini lagi. Lho, ngoten. Sekarang cangkruan oleh kareng ngopi lah, Arep jagongan ini. Gitu lho. Cuman saya. Yo, eling-eling tenan. Niki penting Bapak Ibu. Betul. Sing penataran aku wae, jangan saya penataran. Tak sampaikan hasil daripada penataran. Karena apa? Ini penting. Kenapa? Seiring kali piantun, boten patek gelem menggerakkan tubuhnya masalah. Memanjakan tubuhnya. Akhirnya apa? Tubuh ini menjadi manja. Karena manja akan ada pengurangan kekuatan pada tubuh kita. Lah kula numpak sepeda sampai kok kademengan sih biasa. Kula numpak sepeda sampai kok kates ya biasa. Dicoba. Kamar kula mboten teng andhap, teng inggil. Tingkat 1. Udah sekitar 5 tahun punjul baik. Karena milih tingkat 2 supaya mau naik turun. Kakinya dihentakkan naik turun. Dong ora iki. Dong ora niki. Karena apa Bapak Ibu? Tidak ada kebahagiaan bagi seseorang kecuali piyantune sepuh, awet sehat, tur gasek. Tak boleh meh. Piyantune sepuh, awet sehat, tur gasek. Awet sehat, sepuh, tur gasek. Balen maneh. Awet sehat, sepuh, tur gasek. Gasek piye, Bun? Mlaku cek nyanyat ngono.
Ngoten lho. Masih bisa untuk ngladeni awake dhewe pun to. Yes. Terjemah berikutnya. Supaya niki mangke panggah seneng. Sing sepuh-sepuh aja ngarep-ngarep ditunggoni putrane. Yes. Aja ngarep-ngarep ditunggoni putra. Nyun sewu. Mereka punya takdir sendiri. Mereka punya kewajiban sendiri. Mereka punya keluarga sendiri. Ngoten lho. Ora usah mikir nemen-nemen. Moro alhamdulillah, ora moro ora masalah, tak dongakne. Aja panggah ngarep-ngarep. Ayo, enak ora? Ora enak ora. Ayo. Kuwi semare jadinya susah yo ngoten niki wau. Ndak boleh. Nah, mereka punya kewajiban sendiri. Mereka sudah punya keluarga sendiri. Jangan nuntut koyok cilik mbiyen. Nah, lah kuwi. Ngene lho. Adoh karo anak ra masalah, adoh karo dulur ra masalah. Sing penting panggah cedhek karo. Nah, itu yang penting. Ngono lho. Dieling-eling tenan iki wau. Lha ditunggoni karo zat sing nyetakne awake dhewe. Ditunggoni zat karo sing nanggung awake dhewe. Ditunggoni karo zat sing melindungi kita. Kok rumoso ndak ditunggoni blas ya nemen to awake dhewe niku. Halo, dong ora ki. Ora genah nih ora paham bodho niki mungkin. Aja nuntut nemen-nemen, ngoten lho. Aja nuntut nemen-nemen. Sehingga napa? Jenengan harus punya cara sendiri untuk menyenangkan diri sendiri tanpa anak, tanpa dulur, tanpa kanca, tapi aku seneng karena cedhek karo Gusti. Terus, kali mana? Terjemah berikutnya lagi. Niki mengke sampai jam pira? Jam itu? Oke. Kuwi niatmu mateni aku apa nyapa tuh? Berikutnya lagi. Terjemahnya berikutnya. Ngeten Bapak Ibu. Panjenengan sudah sepuh nih. Niki golek kanca sak sore-sore enek. Kudu golek kanca sepadan. Jenengan datang namanya silaturahmi. Nah, ngoten lah. Man ahabba ayyabsuta lahu fi rizqihi au yunsha'la fi asari falyasil rahimahu. Lek pengen didawakno umure, pengen dikehno rezekine, ayo dolan me kanca sing cara ndak diparani malah dadi pedhot. Pun silaturahim. Nyritakne kisah masa lalu. Ngoten lho, jenengan cecok arep sepuhe terus kelingan. Lah ya Kang, bah awake dhewe mbiyen dolan sorpring lho. Terus nglumpukne lemah, diunduk-unduk, terus digenekne, terus diuyu tak antem biyen sik kelingan apa ora. Kan malah seneng ngoten niku. Lho, nggih no. Niku penting nyuwun sewu. Aja dianggap kira penting nyuwun sewu. Ngoten lho, makane dolan teng kanca sepadan. Berikutnya lagi napa? Ketika kita teman-teman sebaya pun sami sedo, kok diparingi seger, waras, awet, sehat, sepuh, gase alhamdulillah. Cik dipercaya karo Gusti Allah melanjutkan umur kita. Clear. Kan. Niku cara fisik, saya cara agama, silaturahim memanjangkan umur kita. Yang kedua, as-shadaqatu tazidu fil umri. Sedekah iku iso ndawakne umure awake dhewe. Becek diniati nulung, ora usah diniati nabung. Ben tak genah nih ben ya aku. Lah piye laniteni? Lah pokok becek kok enek tulisane jeneng, kuwi maknane nabung. Wes tak genah nih pisan iki. Wes, ajal nyun sewu. Ditulungi Allah karo ditulungi menungso penting pundi? Apa namanya? Ditulungi Allah karo ditulungi menungso pilih pundi? Oke. Wallahu fi aunil abdi. Wallahu utawi Allah iku fi aunil abdi ing dalem nulungi kaula. Makanal abdu selagine kaula fi auni akhi.
Uangnya panggah ditulungi kali Gusti Allah. Selama wong niku senengane tolong dumateng kanca-kancane, dumateng dulur-dulure kaya piantun dawan. Temo-temo tenan iki. Harta kita milik kita yang resmi sing dingge becek. Ngoten lho, sing dingge ngetok ning yasinan, ngetok ning pengajian, nalika pelangan, itu milik kita asli. Sing dijariane milik kita asli. Tak genahne tenan iki wae. Cethil ki elek. Wis tak genahne kan. Hop, genten bapak-bapak iki. Wis Pak dieling-eling ayo demot-demot. Awake dhewe niki wau mulai balik sampai sakniki. Jajal tak tekoni. Nggawa dhuwit 100.000 cemplone kotak masjid ping pira? Ping pira? Ya cut tenan wong-wong jenengan. Itu milik kita yaitu. Milik kita yaitu. Ngoten lho, sing jeglep rupa omah, rupa properti, sawah macam-macam, kuwi nek ahli waris. Cerdaslah. Napa cerdas niki wau? Piyantun sing dititipi bondo kali Gusti Allah. Wonge jek urip sempat ngetokne bandane dhewe untuk sanggup kepentingan akhirat. Iku jenenge wong cerdas. Wong diparingi bondo yang cukup oleh Allah. Kabeh nggih anak, kabeh nggih anak, kabeh nggih anak, kabeh nggih anak, urung sempat jariah, urung sempat sedekah akeh, bae dipundhut kali Gusti Allah. Anak sing ditinggani bondo akeh, ora lek bakal jariahi. Ora lebar. Ora. Dom ora wis. Nah nih. Nyapa sebabe? Butuhe sing urip luwe akeh dibanding butuhe sing sedo. Ora diganah ora paham. Jenengan tasih paring kasugengan. Putra ditimbali. Nglumpuk sampeyan nglumpuk. Nyampe rumah semuanya anaknya ngumpul. Nduk. Ibu karo bapak arep jariah 50 juta. Tak kene masjid sing saiki dibangun, tak kene pondok sing saiki dibangun. Sampaikan, cek ngerti putrane. Bapak ibu mbiyen tau jariah akeh. Ngono. Ben nyerokne bapak ibuke. Heeh, dadi putrane ben nyerokne bapak ibuke. Loman kaya wong ndawak. Nggih, makane kan nyurung tau tok ngetokne 100.000 cuma kotak masjid nyurung tau. Sekali tempo lah Pak, enek catetane 100.000 ngono lho maksud kula niki Pak. Kuwi ya jan belas panggah langganan 5.000 harus 10.000 itu. Pawanen ya panggah 5.000 10.000 ya Allah. Jan gumun aku. Yes, ben. Aku dirasani wong dosaku malah entek aku ngono tak Mas. Penak-penakan aku. Ayo, fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'min. Ingatkan karena peringatan itu penting untuk kita semuanya. Ojo nemen-nemen lah, ojo nemen-nemen. Dunya sementara akhirat sing abadi. Terus lek mboten saiki kapan golek sangu niku? Ya, bandingan sik ngoten lho, bandingan sik ngoten. Berikutnya lagi. Pemanjang umur kita. Birrul waliden. Sauntung-untungnya anak. Anak ingkang dipun paringi kesempatan melihat wajah orang tuanya setiap hari. Mengapa khamsun minal ibadah? 5 bagian daripada ibadah. Napa? An-nadru ilal waliden. Mirsani, nyawang dengan penuh kasih sayang kepada orang tua. Itu adalah bagian daripada ibadah. Mulai pengajian mbok disawah. Kau waplok mbokmu yang utamono. An-nadru ila rahmah. Mirsani dengan penuh kasih sayang. Ngono lho. Guati karo wong tua, guati karo bapak ibu. Panjenengan tawaf, umrah, haji angel ngambung Hajar Aswad. Mencium bapak ibu kita, hikmah pada mencium daripada Hajar Aswad. Ngono lho. Jenenge
cilik mbiyen kerep diombang ambunge karo mboke, karo ibuke, karo make bareng bake pun sepuh blas ra tau diambung karo anake apa gila anake karo wong tuane. Ih. Kanterno. Ngono lho, dieling-eling tenan iku. Ya takadusan bin nikmah. Dadi kelane bareng yami wis dianduki tak klambeni piyambak, terus tak wedaki, tak ana sureni, digawe kerpus, tak wedaki selesai, kemudian kula pamitan, tak ambung tangane, tak ambungi dhisik, kula wangsul. Maksud terokno. Terokno. Ngono lho. Ngoten. Sing sayang. Karena apa? Kita hanya butuh satu kata daripada orang tua. Gusti, kula ridho kali anak kula niku tok sing kula goleki. Begitu orang tua kita, bapak kita, ibu kita menyampaikan Gusti kula ridho kali anak kula, langsung ridho Allah. Ridho Allah fi ridhal walidain. Eling-eling. 40 tahun kepungkur. Jenengan dipek karo wong kakung, dijak urip ning maratuwa. Maratuwa isuk masak, jenengan melok-melok masak, ciklu melok masak, mulai A sampai Z sampai pawon resik kabeh. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? 40 tahun kepungkur, 40 tahun kepungkur. Hari ini jenengan duwe mantu, jenengan masak ning pawon, mantu dolanan HP. Ayo, apa ora? Jenengan lara ati. Mati sik jenengan caramu kaya ngono iki. Aja. Mantu aja dirasani, mantu aja diseneni. Lek dereng cocok ngoten mawon jenengan masak kok jek dolanan HP. Lombok, brambang, bawang, kacang nyukno ning ngarepe mantu. Oh, tak golek solusi. Nduk, iki oncek ana brambang bawang. Iki lombok pitilono, cacang pitilono tak enteni 5 menit engkas, engko bae dinggo jangan dinggo sarapan bareng-bareng. Ngoten, rasa pegel, ora usah pegel. Gampang mati. Kenah nek pisan. Jenengan kok nuntut ora iso. Karena apa? Mereka tercetak pada hari ini, Bu. Nyuwun sewu. Ora iso kaya awake dhewe ora iso maneh. Bocah saiki ku ora ngerti tembung suker. Ayo, nggih napa nggih? Ora ngerti suker kira ngerti. Enek reget lak ra diomongi ya ora disaponi kuwi cah sakniki. Lah terus jenengan lara ati. Oh, kliru dhewe. Nggih, ngoten lho. Dadi enek reget saponi dhewe nyapa? Nglakoni an-nadzafatu minal iman. Dene anakku melok-melok ngresiki, monggo. Lho ngono lho. Jenengan aja terlalu nemen, aja terlalu ideal lek nuntut teng mantu, teng putra. Aja terlalu ideal, lara ati karepe dhewe wis. Jantung bengkak. Clear? Clear ya? Napa dawuh Kanjeng Nabi? Man barro, Pak nyuwun sewu, bitadaif. Man barro, sapa sing ngapi wong tuane. Nggih mboten? Sing ngapi wong tuane. Yang membahagiakan saya napa? Lek pas emak kula ngompol, wah aku dawa men. Kan ambune pusing to niku. Wes niku sing tak senengi tenan niku. Kula langsung mikir, aku mbiyen mencret jek cilik. Aku mbiyen mimpi si makku jek cilik, mesti luwih nemen timbang iki. Sekian tahun mesti. Mun iki sopan kula ngoten niku. Aja pegel. Walah mak nguyah lho. Dieling-eling tenan niku. Dieling-eling tenan niku. Kenapa? Sak suwi-suwine putra ngopeni wong tuwa, jek panggah suwi bapak ibuke ngopeni awake dhewe. Tidak pernah mengeluh. Nuwun sewu. Tidak pernah mengeluh. Orang tua ngopeni ya ora tau ngeluh. Nuwun sewu. Jenenge anak ngopeni wong tua sekian tahun, Pak rantang mati-mati. Kebacut tenan anak. Kebacut tenan anak. Pak, demote tenan. Man barra walidai, teman. Makanya
birru abaakum tabirrukum abnaukum. Api ana wong tuamu lek kowe kepengin genten pengen diapiki karo anak-anakmu. Ora usah dadak mikir anak sok apik ora tau. Sing penting awake dhewe birrul walidain top los ngoten mawon. Deal. Man barra wa tubalah. Tuba ki napa? Sajaratun fil jannah. Halo. Pohon yang ada di surga. Artinya apa? Piantun sing bodho ngapiki wong tuane. Sudah surga tempat kita insyaallah surga. Allahumma amin. Terus man barra walitubalah kilo wazadahullahu fi umri. Anak sing ngapiki karo wong tuane bakal ditambah panjang umurnya oleh Allah SWT. Allahumma. Loh, neng kene iki lho sing larang. Ngaten lho, perpanjangan umur lewat birrul walidain, perpanjangan umur lewat yang namanya sedekah, perpanjangan umur lewat yang namanya silatur. Yes. Deal nggih. Wis telu tok nggih, selawan. Iki jek urung ngomongne, iki mung jek urung ngomongne materi kok iki mau. Jek mukadimah. Cik mukadimah niku. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah SWT. Idza kana akhiru lailatin min Ramadan. Kata Rasul. Idza kana nalikane ana apa akhiru lailatin akhire wengi min Ramadan saking wulan Ramadan baka kemudian tatakne sakinah karena apa as-samawat bakatis samawati wal ardi wal malaika. Kalau sudah akhir-akhir seperti ini, langit, bumi, malaikat semuanya menangis. Semua menangis. Mengapa menangis? Musibatun li ummati Muhammad. Kata bumi, kata langit, kata malaikat, musibah besar bagi umat Kanjeng Nabi. Musibah apa? Adalah ayu musibatin hiya ya Rasulullah. Musibah napa Kanjeng Nabi? Kalau dikatakan ini ada musibah. Li'annal hasanati. Karena apa? Kebaikan-kebaikan yang ada. Yang semuanya mudha'afatun dilungkas silang. Perkara sunat sing dilakoni Ramadan diparingi ganjaran padha karo fardu. Kemudian fardu sing dilakoni dilapet gandakan 70 fardu. Ki sok ben entek. Lah kok akhir-akhir Ramadan yes ngono malah. Piye lho karepe lho. Yes poso mentek lah ngene. Iki piye lho? Coba toh. Fa inna da'awat mustajabatun. Donga-donga yang mustajabah akan hilang. Kebaikan-kebaikan yang berlipat ganda akan hilang. Kemudian wal adab madfu, adab adab akan ditolak oleh Allah, kemudian dibuka kembali. Coba. Setan sing dibelenggu 30 dina selama bulan Ramadan akan dicolek nanti pada waktu malam hari Idul Fitri. Coba. Kok enek wong Ramadan mau dideni medi-medine mbae ya dakno ditaleni kabeh. Wis ora enek, Pak. Ora enek. Ngono lho, dieling-eling tenan iku. Wasufi dadi sayatin. Setan diterantik, ditaleni ora iso nggodho niku wau. Ngono lho. Mana aja nyolah-nyalane setan Ramadan. Ngene godane setan. Wah, hati-hati jenengan dituntut karo setan. Kene ditaleni njare panggah aku iso nggodho ngono lho iku. Dieling-eling tenan iku wau. Nyuwun sewu. Terus, mengapa? Man shoma Ramadana ghufira lahu ma taqaddama min. Man qama Ramadana ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Sing puasa Ramadan dosane diampuni, sing mela traweh dosane diampuni. Man qama Lailatul Qadar, barang siapa yang pada malam Lailatul Qadar salat pada malam itu semua dosanya diampuni Allah. Iki sesuk mben entek. Niku sampean pun telas ngoten lho. Lah sehingga apa yang paling penting? Sunnatan muakkadatan. 10 terakhir itu apa yang sunnah kita kerjakan? 1, dia menikah iksarus sodakoh. Ngeten iki yang terbanyak adalah ngetokne sodakoh. Betul, ngetokne sodakoh apapun bentuknya. Mane manfaat rasa iman, Pak.
Manfator iki manane ora warki ora lho, batalne poso. Iso kurma, iso kolak, iso minuman apapun, sing penting wong iki batal. Posone iki ndang batal krek ngoten tok mawon. Makane napa? Dimut-imut. Lek arepe magrib dimut-imut tenan iki wae. Maca ini lho. Ya azimu. Kirana to? Ya azimu. Anta ilahi. La ilaha ghairuka ighfir dzambal azim fa innahu la yaghfiru dzambal azim illal azim. Ya azim wahai zat yang agung. Ya azim wahai zat yang agung. Anta ilahi, panjenengan iki pangeran kula Gusti. La ilaha ghairuka, tidak ada Tuhan kecuali nama panjenengan. Ighfir dzambal azim, ampuni dosaku yang besar. Kenapa? Fa innahu la yaghfiru dzambal azim illal azim. Tidak ada yang bisa mengampuni dosa besar yang saya kerjakan kecuali Zat yang maha besar. Niku kok diwaca arepe magrib. Illa kharaja min dunubihi kayaumi waladatu ummuh. Orang yang arepe magrib maca donga niki, orang itu keluar daripada dosa-dosanya kaya bayi barusan dilahirkan daripada ibunya. Maknane dosane ndak duwe blas. Niki pun diwaca ta biasane? Dereng. Bayu. Yes, cek somben. Yes, di topne niki. Mengki tasih enten kesempatan. Illa kharaja min dunubi kayaumi waladatu ummuh, masyaallah. Sing rapal piye? Ya apal apa lagi? Sing rapal penak. Gawe donga sing simpel. Parepe magrib kae mau meneng madhep ngulon, Gusti, kula badhe ngapal nggih mboten apal. Kula sir kula ndonga sing kaya diomongke teng pengajian, Gusti. Lah paham Gusti Allah ngoten mawon penak. Niku ada videonya kan bisa nanti di setel lewat videonya. Ya azimu anta ilahi la ilaha ghairuka ighfir dzambal azim fa innahu la yaghfiru dzambal azim illal azim. Clear? Masih ada kesempatan lagi. Baca apa? Ayo fastaksiru. Oke no. Pada Ramadan untuk apa? Gol ngamalne amalan sing dadi Allah niki ridho. Ngamalne dua amalan yang memang harus kita cari bersama-sama. Apa satu? Asyhadu alla ilaha illallah. Tirokne no. Astaghfirullah. Jangan baleni piye, Mbak? Terus. Malih. Nggih, terus. Malih. Terus. Malih. Asyhadu alla ilaha illallah. Terus? Astaghfirullah. Terus berikutnya. As'alukal jannata. Yuk. Wa a'udzubika minan nar. Minimal niki diwaca ping 3. Tapi memperbanyak itu akan baik. Tapi minimal diwaca ping 3. Ngoten lho. Asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Niku lek diwaca pada bulan Ramadan, Allah ridho kepada kita. Allahumma cek Ramadane yo diwaca sing kathah. Nyapa kok ping 3? Man sa'alallah al jannata salasam marratin. Sapa sing njaluk teng Gusti Allah nanti minta dimasukkan surga salasam marratin. Lek baleni ping 3, lek njaluk ilak baleni ping 3.
Wa qalatil jannah. Coba. Wa qalatil jannah. Ketika ada orang minta surga dibaleni ping 3. Surga langsung jawab, Allahumma adkhilhu. Loh, Gusti, umat Kanjeng Nabi yang minta dimasukkan surga dibaleni ping 3 jenengan lebetaken teng swarga Gusti. Meneng. Man ista'ada minan nar. Siapa yang minta dijauhkan daripada neraka. Salah sama rotin dibaleni ping 3. Wa a'udzu bika minan atau pakai rejas yang lain. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Niku Kanjeng Nabi kalau baca itu bar maghrib ping 3 satu riwayat yang lain ping 7 karo bar subuh. Nah, jadi kalau bar subuh ditambah niku. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Begitu jenengan maca ping 3 langsung waqalatin nar. Neraka langsung jawab, Allahumma ajirhu. Loh, Gusti, umat Kanjeng Nabi yang minta dijauhkan daripada neraka, selamatkan mereka daripada neraka. Allahumma. Deal? Ya, berikutnya lagi. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Iksaru sedekah. Yang kedua, gimana kok? Iksaru tilawatil Quran. Diget nih lek maca Quran. Yang ketiga, iksarul ibadah wal i'tikaf. 3 niki. Iksaru sedekah, iksaru qiraatil Quran, iksarul ibadah wal i'tikaf. Masa-masa akhir seperti ini, nyuwun sewu. Yo, rawatibnya maksimalis. Qabla duhur papat, ba'da duhur papat, salat 5 waktu selalu berjamaah. Bapak Ibu, tak jikone wate Imam Baihaqi. Man sholal maghrib wal isya fi jamaatin. Sapa sing nglakoni jamaah maghrib karo isya. Tuh kapan? Hatta yang qadiyasah Ramadan, sampai entek Ramadan. Mulai malam pertama sampai malam terakhir ora taulat ngelakoni sholat jamaah maghrib karo isya selalu dilakoni dan tidak tahu daripada wong niki wau masbuk kaya piantun dahwan. Fakot akhoda, ayo didelok nang jurumiyah kae. Lek enek kot mlebu teng fiil madzi tahqiq maka benar-benar lho Pak. Uang sing nglakoni jamaah maghrib karo isya selama bulan Ramadan rong pedhot babar pisan. Maka orang ini telah mengambil faqat akhadha bihadzin wafirin min Lailatul Qadar. Berarti orang ini telah mendapatkan bagian yang besar daripada malam Lailatul Qadar. Nah, gila Pak, gila ciri khasnya teng mriki niku. Mudah-mudahan sing mboten nate lat jamaahe kecuali sing men-men nggih mboten masalah karena ya men masalahnya niku wau. Aja ngengkel. Weh hadise ngono apa enggak salah ta? Kuwi ngene berarti ngoten niku wau. Timut-timut niku. Tapi yo rasa bangga. Alhamdulillah Gusti, kula njenengan paringi nggih menika kebuka manah kula saged nglampahi salat jamaah selama bulan Ramadan dereng nate pedhot babar pisan. Alhamdulillah Gusti, kanca-kanca kula sing tasih dereng sregep jamaah jenengan buka manahe Gusti supaya piyambake sregep nglakoni salat jamaah iso makmur ing Masjid Al Mubarak dan langgar yang lain. Allahumma Deal. Oke, ya. Kemudian apa yang harus kita kerjakan pada akhir-akhir Ramadan? 1, nggih menika ngetokne zakat fit. Fitrah sajane asline, ora fitrah ya ora tulisane fitrah maksudnya. Niki jenengan kudu diwacane kitabe supaya awake dhewe niki paham kepada yang namanya
zakat fitrah pun. Alaman tajibu zakatul fitri. Kepada siapa zakat fitrah itu diwajibkan? Ala kulli muslimin hurrin. Kepada setiap orang Islam yang merdeka. Dia merdeka semuanya. Mahukutun zaidun an hajatihi wa hajati man talzamhu nafaqatu minal muslimin. Ngene. Sapa ta sing diwajib niki wau? Piantun yang punya kelebihan untuk dirinya dan keluarganya 1 hari 1 malam niki wau, ya. Jadi riyoyo 1 hari 1 malam ada kelebihan nafkah untuk dirinya dan orang-orang yang ditanggung olehnya, maka wong niki wajib ngedokne zakat fitrah. Ukurannya adalah bukan timbangan tapi takaran. Nggih, centrak ngoten nika. Nah, sehingga ngeten supaya rambulak-balik ngoten lho. Supaya rambulak-balik. Biasanya teng masjid apa teng mriki? Oh, teng masjid. Supaya mboten bolak-balik. Ngeten lho. Dados nggawa 3 kilo. Ini mesti beres. Nggawa 3 kilo kuwi kok disrek ngoten nika. Kuwi mesti dicek turah. Karo niat engko lek turah tak wehne kanca-kanca sing napa sing ngopeni kaitane karo zakat fitrah. Wajibe oleh, sunate jenengan oleh. Demo-demo tenan iki. Demo-demo tenan iki wae. Lah kanca-kanca sing nunggoni piyantun sing sami setor teng mriki, ngoten nggih. Krana pun diikrarne niki wau diparingaken panitia, sing mbok nggih tuku rokok ya kuwi. Sing mbok nggih tuku kresek ya kuwi. Sing mbok nggih tuku kopi ya kuwi. Ngoten lho. Aja njikok bagian daripada zakat fitrah. Ngoten. Yes. Timot tenan iki. Nggih. Dados niku jenengan nggawa 3 kilo, kacek 3 one lho nyapa to. Biasane kan 28 atau 27 ngoten nggih. Wis to bene, sedekah bene. As-shadaqatu tazidu fil mang lho. As-shadaqatu tazidu fil umri. Sedekah iso ndawakne umur. Pun berikutnya lagi, ngomong kemet niki. Kula nyuwun pirsa, lek dinten Jumat jamaah subuh teng mriki. Jamaah subuh teng mriki ten piantun pinten? Putri. Aku lek lanang rapat tak tekon. Putri. Pinten, Bu? Kira 50? 30? 30? Oke, anggaplah 30. Wong kakong pinten, Pak? Aku ra percaya. Wis ngono ae. Karena apa? Ketika kegiatan-kegiatan keagamaan, niki sing paling semangat ya wong putri. Wong lanang rata-rata akeh diomong ora percaya. Ngono lho. Nyapa to kita omong nih, ngeten. Iki umpama nyun sewu, piantun putri niki wau enek jamaah wong 30. Bu, nyun sewu sing biasa jamaah. Kuwi umpama engko bar Ramadan jenengan jamaah salat subuh dijikok dalam 1 minggu sekali mawon sementara. Dina Jumat subuh dina Jumat jamaah teng mriki jenengan nggawa sarapan salah sak kepal wong sitok loro-loro ngoten kira-kira kabotan apa mboten? Ki meneng ae harus jawab. Ayo, kabotan apa mboten? Mboten toh? Oke. Umpama jeneng wong 30, berarti duwe pilangan pira? Swidak kan? Wong kakung enten pinten, Pak? Sing biasa jamaah? 14 berarti 14 karo pinten wau? 20 nggih. Berarti pira? 34. Berarti jek duwe turan sego pira? Swidak lho. Oke. Turane niku wau ketua takmir keliling karo sekretaris. Jek nek turan pira wau? 14 ya. Jek nek turan 14 sego. Diundang. Resmi mengharap dengan hormat kehadiran Pak Man, Pak Men, Pak Jo muni untuk mengikuti jamaah sholat subuh berikut sarapan bersama. Wis toh. Seminggu sepisan tok mawon. Mengapa? Ini tak duwe ranking. Kalau tak duwe ranking, Pak. Ranking sholat jamaah
Ranking pertama, jamaah sholat Jumat. Nyapa sebabnya imam wajib nih ada di imam, makmum wajib nih ada di makmum. Ranking kedua, jamaah subuh pada hari Jumat. Wah, ini ranking lurus tenan, Pak. Larang tenan gitu. Yang ketiga, jamaah sholat subuh selain hari Jumat. Yang keempat, jamaah sholat isya. Yang kelima, jamaah sholat asyar. Yang keenam, jamaah sholat duhur. Yang ketujuh, jamaah sholat maghrib. Nyapa toh kok maghrib kok rame? Ranking terendah. Yes, ben pirsa jenengan. Loh, rendah aja jamaah lho Pak, gitu piye? Rendah aja jamaah, cik 17 niki jikan. Lah, krana Jumat itu ranking kedua. Kemuliaan pada hari Jumat jamaah sholat subuh ranking kedua. Yuk, ya jadi mulai. Berbodo terserah panitia, jagongan bareng-bareng. Untuk apa Bapak Ibu? Ketika piantun sami ngerjak nih masjid niki, jadi rame tenan. Abdi langsung masuk martabat keluargane Gusti Allah. Allahumma inna ummara buyutillahi hum ahlullah azza wa jalla. Mereka yang meramaikan, mereka yang memakmurkan daripada masjid kita niki wau. Piantun niki termasuk keluargane Gusti Allah. Allahumma. Niki larang tenan Bapak Ibu. Niki larang tenan domongi. Mari kita jak bareng-bareng seperti ini. Clear ya? Balik ning zakat maneh. Jenengan duwe tangga Kristen. Mboten pareng diparingi zakat fitrah. Enek tangga non muslim kabeh 5. Jenengan mawon gak apa-apa. Nyapa ngetokne beras dhewe sedekah dumateng kanca yang non muslim. Aja dijukukne zakat fitrah. Ya, gak apa-apa. Boleh. Ya boleh. Sedekah. Nah, ini nyodakoi karo kanca sing non muslim diwehi beras karo ndonga. Muga-muga barokah beras piyambake entuk hidayah iso mlebu Islam. Allahumma amin. Larang. Ya, tiba-tiba niki wae. Tiba-tiba tenan niki wae. Terus, berikutnya lagi, apa yang barangkali penting untuk kita lakukan? Sing paling top. Ngetokne zakat fitrah ki subuh riyaya nika sampai sadurunge salat riyaya ki sing paling top. Tapi krana niki diadahi kali amil ta niki. Karena iki amil nyuwun sewu Bapak Ibu. Dadi lek zakat wis mlebu amil, jenengan lek mbagekne ora kudu malam riyaya. Wah mlebu amil kok dakna niki wau. Jenengan niki mengke jangan paringaken bar seminggu napa niki wau riyaya ora masalah. Kenapa? Sudah masuk amil dulu sudah. Wis beres, sudah sah masuk amil. Dene amil lek ngedemne kapan? Niki wae lek jen malam riyaya kan kabeh jesuke beras masalah niku wae. Anak ado-ado kabeh bodho mulih nggawa beras masalah niku wau. Ngoten lho nggih. Makane ngeten. Sing dulur adoh-adoh mara. Sing ning omah kudu siap untuk ngalah. Tak bali maneh. Sing nang omah kudu siap areng ngalah. Sing anak-anak putra-putra sing adoh-adoh lek kondur teng omahe wong tuane, langsung bisi ibuke, "Bu, jenengan mboten usah masak napa-napa. Jenengan cukup mirsani putu tok, mengke sing masak anak-anak wedok kabeh." Ngono lho tak parai carane. Beh, lah bareng anak nglumpuk mboke kaya babuk. Piye to kakel. Ngawut bodhokane ngono. Wes niki tak omongne tenan iki masalah niku. Niki mboten pate enak sing ngelikne ngeten niki wau. Beh, yo nyuwun sewu, yo kaya-kaya marem. Ibu kita sudah sepuh, eman-eman. Ngoten lho, niki mek gur makom donga tok mawon, aja makom nyambut gawe niki. Halo, nyambung ra iki. Deling tenan niki. Wis Bu jenengan mboten sah napa-napa, mak jenengan mboten napa. Wis jenengan ngoten mawon, nyenggoni putu tok mawon. Sing masak anak wedok-wedok kabeh. Wah, di anak iki mulih 3 dina riyaya Idul Fitri bar anake kabeh mulih meja kursi kabeh berantakan. Kabeh digawani kabeh, nuwun sewu. Mboke ya panggah marem tapi mesakne.
Ngoten lho, mesakne. Dados lek kaptelung dina endang waktu riyaya Idul Fitri, saderenge kondur teng daleme piyambak dipel dhisik, ditata dhisik. Ngoten lho nggih. Mari ngono kebutuhan ibuke dicukupi dhisik apa beras apa napa, mantun-mantun pamitan. Jenengan pulang membawa doa, Gusti kula ridho kalihan anak kula. Top. Allahumma. Cara dimentalakne ora paham niki monggo. Ayo, ngono tenan apa ora? Njleput tenan malah dan. Anake mulai bagek putune ra karo-karuan kok. Wes. Cul nggih. Jalan kita sudah nggih. Cukup ya jalan kita mungkin lanjutan pertanyaan ditanya. Berikutnya lagi. Apa yang barangkali penting kaitannya kalian malam hari raya Idul Fitri. Ya, tak jikone hadise. Bismillahirrahmanirrahim. Man ahya. Man utawi sapane wong ahya, ngurip-ngurip. Ini saya kudu tak terang nih, apa ngurip-ngurip iki? Jenengan iki jamaah maghrib karo jamaah isya itu sudah bermakna ngurip-ngurip. Ngoten lho, nggih. Dadi ora kudu sewengi. Sing top afdol sewengi muput boten sare. Top. Wis. Tapi saiki ora enek. Ora enek. Tak ngonokne mawon. Wis ora enek ngoten niku wau. Tapi kata kunci maghrib malam Idul Fitri jamaah maghrib jamaah isya aja sampai alot. Niki jenengan sudah disebut wong sing ngurip-ngurip malam itu. Jam 3 bangun. Untuk kepentingan apa? Man ahya lailatai idaini. Loh. Sapa sing ngurip-ngurip 2 malam hari raya Idul Fitri atau Idul Adha. Ahyallahu qalbahu. Gusti Allah bakal nguripi manahe tiyang niku untuk apa? Ahyallahu qalbahu yauma tamutul qulub. Gusti Allah panggah ngurip-ngurip manahe tiyang niku ketika di tengah-tengah masyarakat atine pun bodo mati. Ati mati ki piye to? Allahu Akbar. Jan ra pengen berangkat belas. Kuwi atine wis mulai mati ngoten. Demo-demo tenan iki. Makane ngeten. Begitu dengarkan adzan, Allahu Akbar, langsung nih. Alhamdulillah ya Allah Gusti. Kula tasih njenengan paringi perpanjangan umur, saged mirsani saged nglampahi mengke salat duhur. Terus niki muni azam namanya. Gusti mengke kula badhe nglampahi salat jam 12:30 muni. Kula bakal jamaah teng Masjid Mubarak awal waktu muni. Kula nglakoni salat mengke jam 2 muni. Artinya muni azam namanya itu. Mengapa? Ketika jenengan tidak azam seperti ini. Enak adzan ra dijawab, malah kadang malah tomat yen mesti adzan. Malah muni ngono pisan. Orang azam malah ngrasani sing adzan. Tanpa azam sama sekali. Jenengan dereng salat sedo, Pak. Uang niki dianggap maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kudu azam. Sama dengan apa? Sama dengan jenengan bar salam. Assalamualaikum warahmatullah. Iki jenengan pun ucul saka salat iki, Pak. Karena ini rukun. Madhep ngalor iki rukun iki masalah niki, Pak. Sing madhep ngidul dudu rukun pisan. Sunah ngoten tok mawon. Terus ngeten. Begitu assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Langsung alhamdulillah Gusti. Kawula sing pendosa sing kaya ngeten niku jenengan paringi izin untuk sujud di mata panjenengan. Alhamdulillah Gusti. Ngono. Terus cuma kula wau nalika salat tasik kelingan macam-macam Gusti. Kula dosa astagfirullahaladzim. Lah ngono lho maksud kula niki wau. Istighfar kita tuh istighfar kaitannya karo salate dhewe ngaku elek masalahe ngoten lho. Ngaku elek ngoten lho. Makane pun ngantos supe 4 macam doa. 1 doa akhir surah Baqarah. Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Terus Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Terus
Rabbana wala tuhammilna ma la dhaqata lana bi. Terus wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Ayo buka tafsirnya. Rabbana la tu'akhidna. Gusti, kula pun ngantos disiksa nggih Gusti. Cara kula salah. Cara kula niku lali, akhirnya kula maksiat pun sampai disiksa nggih Gusti. Tafsir Ibnu Jali. Naam. Naam Pak. Salah satu ayat Quran yang turun membuat Kanjeng Nabi senyum niki Pak. Mane ojo sampai lali. Senyum Kanjeng Nabi niku. Kenapa Kanjeng Nabi jenengan kok seneng, kok bungah ngeten Kanjeng Nabi? Aku seneng ayat iki medun. Ya. Nalika ayat iki medun, saya tanya pada Allah. Terus donga niki wau jawabane Allah, "Na'am." Gak. Aku gak bakal nyiksa umatmu Muhammad nalika umatmu salah utawa lali akhirnya melaksanakan maksiat tapi cepat tobat, gak bakal tak siksa. Allahumma amin. Kemuliaan yang luar biasa bagi umat Kanjeng Nabi. Sama nalika malaikat Jibril nembe ditimbali kali Gusti Allah terus sowan Kanjeng Nabi. Guyu seneng. Enten apa malaikat Jibril? Niku kula nembe dipun timbali kali Gusti Allah Kanjeng Nabi terus nyane apa? Dipun dawuhi kaitane kali fadilah maca salat dumateng panjenengan. Tak jikone sing terakhir kalimatnya. Man shalla alaika alfan. Kanjeng Nabi, kok enek umat panjenengan mau selawat sampai 1000 kali. Haramallahu jasada 'alan nar. Lek enek umat panjenengan mau selawat sampai 1000 kali. Haram tubuh umat panjenengan tersentuh oleh api neraka. Allahumma amin. Itu yang membuat Kanjeng Nabi bunga ngene iki, Pak. Ngoten lho. Wes, satu, doa napa niku? Akhir surah Baqarah. Yang kedua, donga tobatin Nabi Adam. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Yang ketiga, donga tobatin Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Lek enek maling ditekoni polisi. Nyolong apa? Kula nyolong Pak polisi. Nyolong apa? Nyolong niki, nyolong niki, nyolong niki, nyolong niki. Kira dikamplengi ora kira. Mboten nyapa ngaku. Lho lek enek umate Kanjeng Nabi dosa, terus ngakoni dosane, selesai kan? Ngono lho, ngakoni iki sing paling penting. Makanya aja sampe ngene, cah kene kok. Cah kene rasa trapopo. Loh. Pak, nyuwun sewu. Kok enek piyantun wong Islam muni cah kene bebas rasa salat titik, kene dibebani urusan langsung kafir, Pak. Langsung kafir. Dieling-eling tenan iki. Dadi kok enek wong ninggalne aturan agama, dia ingkar kepada kewajibannya, langsung kafir. Tapi lek ninggalne krana ayas-ayasan. Ya, tahawun ngentengne ayas-ayasan niku tidak sampai masuk kepada hukum kafir. Ngoten lho. Ngoten Timotius saestu niki wae. Aja sampai awake ingkar kepada kewajiban. Aja sampai enek wong nglakoni maksiat ora ngakoni. Ning ngendalan iki lho. Enak cawe dadek wae janta Pak maning rawange jan sip tenan iki. Ra apa-apa wae dhewe nyawangane ra apa-apa. Lho. Ngawur edakno ngawur. Muni yo. Dosa ngene Gusti kula dosa Gusti ngaten iki. Tapi kula mboten saged ngempet Gusti. Ngono tak warai carane ngono. Dadi ngakoni dosa, jangan pernah ngakoni tidak dosa. Itu bahaya tenan niku wau. Pon. Pertama wau akhirnya surah Baqarah. Nomor 2, tobatin Nabi Adam. Nomor 3, tobatin Nabi Yunus. Nomor 4, Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Teng kitab napa niku jenenge? Miftahul Hidayah. Ini kalau ndawaken termasuk piyantun diakhiri hidupnya dengan husnul khotimah mulazamatu sayyidil istighfar. Kerep maca sayyidul istighfar. Paham nggih sayyidul istighfar? Oke, sing dereng paham mungkin nyuwun keterangan kancane. 4 niki paling boten. Siang malam donga niku jenengan waca saestu. Dengan waca saestu.
Termasuk surah Ibrahim 44:1. Kok sampai lali. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ghfirli wa liwalidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Rabbi ja'alni muqimas sholati. Ya Allah, Gusti kula kalih anak putu kula jangan dadosaken piyantun sing pengah kenceng lakoni salat Gusti. Allahumma amin. Rabbana wa taqabbal du'a. Terima doa kami ya Allah. Rabbana ghfirli, ya Allah ampuni dosa saya, wali walidayya lan dosa kedua orang tua saya, walil mukminina dosanya orang-orang mukmin, yauma yaqumul hisab. Sok dina kiamat dosa kula, dosane wong tua kula, dosane kanca-kanca kula sedaya sepuro nggih Gusti. Top. Kan? Pun nggih? Pun saniki ya. Kemudian terakhir Bapak Ibu. Pun sampai supe. Riyaya. Kapan? 1 Syawal. Dilihat ya. Riyaya kapan? 1 Syawal. Ya mbah dinane aku ora ngerti, aku mau 1 Syawal kok daknane. Pokoke 1 Syawal. Mbok akan mbok Senin pokoke 1 melok pemerintah. Kenapa? Ngelakoni dawuh. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Poso nalika ndelok tanggal 1 bulan Ramadan. Aja poso nalika roh tanggal 1 Syawal. Ikut iki. Hadisnya genah niki, sahih tenan niki. Ya, jadi pemerintah ikut ini, bukan hisab. Teng Mesir, wadah Pak ahli hisab teng Mesir niku wau. Tapi mboten nate kaya teng Indonesia. Ahli hisab teng Mesir meneng cep. Ora poso dhewe, tapi tidak pernah iftak kepada masyarakat. Jadi satu utuh ngoten niku wau. Kan tetangga sebelah kan begitu, ngomongin dhisik ngoten niku. Tapi wis bene wis ngoten mawon. Nggih. Nah, terus begitu jenengan tanggal 1 Syawal subuh timut-timut bar salat jamaah. Nggih, bar salat jamaah. Jenengan maos niki. Mangkola man utai sapane wong iku kola maca sapa man subhanallah wa bihamdi. Maca subhanallah bihamdi mi'ata marrah 100 kali. 100 kali. Yaumal id dina Idul Fitri. Subuh nika Pak. Terus matur ngaten jenengan dawuh, Gusti, pahalane kula maca subhanallah bihamdi ping 100 niki wau kula hadiahaken dumateng sedaya leluhur kula. Bapak, Ibu, Mbah, tangga dulur masyarakat sing muslim sing sami sedaya kula hadiahaken teng sedanipun. Nah, ketika jenengan pun ngoten niku sok dina kiamat. Piantun-piantun sing jenengan kirimi niki wau. Niki lak muni ngeten. Ya Rahimu, wahidat yang penuh kasih sayang. Abduka hada, kawula jenengan niki wau. Niki pun sayang dumateng kula lewat biyen nalika riyaya kula diparingi ganjaran maca mamdi. Gusti, tiyang niki jenengan paringi ganjaran swarga ngono ae. Wis dililik tenan niki. Niki larang tenan Pak, niki larang tenan niki. Clear? Clear? Sebagai penutup Bapak Ibu. Enten amalan niku lek awake kerep nglakoni, ngaten? Hatta yakhruja sampai orang mati ya. La yakhruju minad dunya, la yakhruju hatta yara makan fil jannah. Wong ki ndak bakal mati ini kapan? Pokok roh tempatnya di surga, lagi orang itu meninggal dunia. Nglakoni salat apa, Bu? Nglakoni salat lil ungsi. Ya. Jenengan buka kitab Hujjah Ahlussunnah wal Jamaah, karya besar daripada Syekh Ali Maksum, Lasem. Pondok Krapyak. Teng niku katenan. Teng kitab Nihatul Zain. Keterangane dijugo kitab Nihatul Zain. Ngeten. Kok enek piantun. Nggih, kok enek piantun. Bapake, ibuke, dulure siang niku sedo, bar magrib niku salat niki. Usolli sunnatal hajati lil ungsi. Saya niat salat hajat tinggi marne mayit. Ngoten tok. Allah Akbar selesai. Mantun ngoten rakaat pertama timut-timut
salat sunat apapun ojo ditinggal doa iftitah. Nyapa? Itu ikrar awake dhewe. Ikrar kita bersama-sama. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ikrar kita bersama-sama. Ojo ditinggal nih. Masuk sunat. Mantun-mantun maca Fatihah. Fatihah ayat iftitah, Fatihah ayat kursi sepisan, at-takasur sekian, surah ikhlas ping 10. Rakaat kedua Fatihah ayat kursi at-takasur kulhu ping 10. Terus salam, mantun salam terus muni. Nek iki Arabe ngeten. Allahumma inni sholaitu hadis shalah wa ta'ma urid. Gusti, kula nglampahi salat 2 rakaat jenengan pun ngertos maksudke. Ngoten. Iki gawe basa dawan ae angel Arab. Mantun ngeten, jenengan ngeten. Allah ba'as sawabaha. Cara basa ngriki, Gusti, salat kula sing 2 rakaat ini wau. Kula hadiahaken dumateng bapak kula, ibu kula, tangga-tangga kula sing sedo, kemudian guru-guru kula, terus macam-macam semuanya orang mukmin muslim sing sami sedasa ahli kubur min la ilaha illallah kula hadiahaken dumateng sedayanipun. Begitu jenengan selesai ngoten iki wau. Fayab'asul alfa malaikin. Gusti Allah ngutus 1000 malaikat. Likulli malak, setiap malaikat nurun wa hadiyatun. Jadi 1000 malaikat itu setiap malaikat nggawa cahaya dan nggawa hadiah. Yuk ni sunah tinggi ngayem wong sing jalan tuju sampai sok terjadinya kiamat. Makane, ngeten lho makane. Lek niki sing diayamnya wong tuwa, wali-waline Allah, wong sing karo Gusti Allah, otomatis awake dhewe mendapatkan kemuliaan sok dina kiamat krana sregep ndongakne piantun sing sedo. Allahumma Bapak Ibu pun rada lemes. Ya, seneng seprapat lho wisan. Ada yang tanya? Monggo. Monggo nggih. Seluruh sholat sunat Pak, kuwi hakikate padha karo sholat sunat hajat. Jadi yang paling aman apa? Usolli sunnatal hajati li kafaratil baul. Aman. Lil birril walidain aman. Hajat wis beres. Ngoten lho nggih. Dadi jenengan niat itu usolli sunnatal hajati li birril walidain. Usolli sunnatal hajati li kafaratil baul. Usolli sunnatal hajati lil wudu beres. Sapa sing arep nglarang salat hajat? Selesai semuanya. Ngoten nggih. Nyan awali doa. Makane Mbah Yai Maimun lak dawuh napa? Salat idafil balak nika lho. Usolli sunnatal hajati lidafil balai. Top. Wis jeneng ahli fikih tenan yo ngono Pak. Dadi golekne kelkian supaya tidak terjadi kontroversi. Dil. Enten malih. Aja tekon. Wis tekon ae Pak yo. Ya. Kalem nggih. Salat apa? Salat sama karo Dados redaksi teng Nihayatuz Zen itu salat ungsi. Ya, salat ungsi, salat ngayem mayit. Nonton tak mawon. Pakai redaksi itu aja. Pakai redaksi ungsi. Nah, pakai redaksi ungsi mawon. Usolli sunat hajil lil ungsi. Teng buku Thariqah nika lil ungsi juga. Nggih. Wong tak wacane lil ungsi berarti. Oke, clear. Tasik wonten malih. Wis lempoh, wis lempoh. Yes. Bapak Ibu, alhamdulillah kita sudah bisa bersama-sama bertemu pada pengajian pada hari ini. Mudah-mudahan entengi awake dhewe ngrawi pengajian seperti ini. Gusti Allah maringi gampang dalane awake teng swarga. Allahumma entuk barokah ngaji seperti ini, mudah-mudahan dosa kita semuanya diampuni oleh Allah SWT. Keterangan saya pengajian bareng karo ridhani Allah SWT, bareng karo hidayahipun Allah SWT. Keluar Ramadan, dosa kita diampuni semuanya.
awake dhewe pikantuk malam Lailatul Qadar, martabat kita menjadi martabat muttaqin. Allahumma amin. Kula kinten mekaten Bapak Ibu, mbok bilih anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan sami, wonten bab-bab ingkang boten meranani dumateng pangalipun sami, kawula nyuwun gung samudra pangsami ingkang sakathaipun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ma'dubi 'alaihim. Salajengipun Bapak Ibu, kula nyuwun tambahipun pangestu. Hari ini kita membangun pondok yang kedua. Jadi belakang rumah niku itu kita bangun hari ini pondok yang luasnya 3 hektar. Nggih. Jadi tukar menukar kali perhutani kita lempar 6 hektar untuk 3 hektar. Sing 6 hektar iki muga-mudun ngeten iki wau kita dapat yang napa setren. Ya. Jadi belakang pondok kita hari ini bangun wingi kula ngecor masjid tingkat 2. Ya, 40 meter persegi. 40 meter persegi. Nggih. Nanti untuk apa? Sing omah niku nanti untuk sanawiyah, aliyah, putri. Lah sing ler niki mengke bocah lanang kabeh teng lor kabeh. Bocah wedok ya ora tau metu, Pak. Tapi kok ya roh nomere cah lanang kok ngendi ya yo. Ora tau metu, ora iso metu mboten saged. Kelase ning jero kabeh kok. Ora tau ditokne niku wau. Wih panggah roh ngoten niku. Sing lanang ya ngono, sampean nyuwang-nyawang ngoten niku. Jadi tak kene ngalas ben nginceng kethek aku. Ini sudah bangun, mudah-mudahan diparingi lancar, gampang, kemudian berkah oleh Allah SWT atas doa Sami semuanya. Kemangane kula nyuwun donga Sami, mudah-mudahan itu diberkahi oleh Allah SWT. Untuk apa Bapak Ibu? Tinggi nyetak kader. Ngoten, tinggi nyetak kader. Sakniki nyetak kader lak dadi pondokne angel, Pak. Kena setan kotak niku amoh kabeh. Amoh kabeh nggih. Nggih nyuwun sewu. Makanya pondok niki wau duwe 5 jargon. Santri aman, santri nyaman, santri betah, santri kerasan, santri bahagia. Jenengan mboten cah gumun. Terkadang Lodaya niku enten kolam renang, kula booking. Mulai isuk sampai jam 12 tinggi renang cah pondok. Dadi cah pondok ngrenang, ora leh nampa tamu liyane. Setiap minggu tak gone nggih nika Ar-Rahman nika lak cah wedok, calanang Jumatan teng nika ben seneng. Ben bahagia. Napa? Lek bahagia ben kerasan ning pondok. Tapi ya repot sajane. Cuman ngeten lho. Enek bocah ra nyapa-nyapa. Ujug-ujug mbok iki mara, mamit nih dijak mulih. Nyapa coba bapake berangkat nyambut gawe luar negeri, mboke renek kancane, ora kekel rasane ngoten niku. Piye lho jen gumun rasane niku. Ya mestine bapake ndek enek malah anake teng pondok. Ora bocah kon mulih nunggone mboke. Iya jajali ngoten-ngoten niku. Dan alhamdulillah bocah dicetak kaya militer. Militer, Bu. Kula nek cetak bocah militer tenan niku. Wiritan kok ngantuk, push up aku yo ngono. Jamaah kok tertinggal, push up kula ngoten. Rambut kok enek dalane tumo ngoten, langsung gundul lah ngono ta. Apa yang terjadi? Karena sering dicetak militer tiap tahun Bapak. Kula nyeneng, tapi ora patek seneng. Seneng tapi ora patek seneng. Tiap tahun anak-anak kita katut SMA Taruna, SMA calon tentara, SMA Bayangkara tahun ini, SMA calon polisi tanpa uang. Tanpa uang. Jadi tes tanpa uang. Nyatanya Bu, ribuan ya. Jadi sing disisir iki ribuan. Alhamdulillah bocah pondok enek sing katut, tapi rong marem. Nyapa? Cek 3 tahun. Sing marem napa? Cetak 6 tahun, 6 tahun apal Quran terus daftar tentara, daftar polisi. Niki jenenge aku cek ingut-ingut tentang niku wau. Mana yang tanah baru niku enten gambare kolam. Nanti tak sampai kula gawe tak ana wae kolam kali. Jadi ada kolam renang nanti. Yang pondok niku. Ben apa? Bocah sing bodine apik-apik, sing hafal Quran, renang betina lek, daftar tentara, daftar polisi, bocah bodine mening kek dadi polisi hafal Quran bar ya ora. Ben pangestune panjenengan kula suwun sedayanipun tanpa doa kita semuanya enggak bisa apa-apa, ya wis iso nyapa. Ngeten nggih. Ya nyuwun donga panjenengan mudah-mudahan semuanya diberkahi oleh Allah, diparingi gampang oleh Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mustaqim siratal maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma aslih dzata bainina wa alif baina qulubina wahdina subulas salam. Wa najjina minadh-dhulumati lan nur wa jannibnal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waj'alna syakirina li ni'matika musnina biha qabilina alaihi wa atamma alaina. Allahumma rzuqna taqwa wal istiqamata wa husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma qanni'na bima razaqtana wa barik lana fima ataitana wa akhlif alaina kulla ghaibatin lana minka bi khair. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa li ustadina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi asradil Fatihah. A'udzu billahi minasy